Jangan lupa like, komen, subscribe, karena subscribe itu nggak bayar. Oh, sore, sore, udah takanan. Iya, ngaret ya rasa-rasan awake gembreges. Oh, ngaret ayo. Janto awake gembreges. Ananging yo piye neh kewajiban nganggo seragam pedal ngaret. Dal. Cek ya, kabar ya. Ayah ngaret cek ya, oke? Oke, bro. Anjuran iku ada rada lemu, sukete barang ya lemu. Diretai lah sukete karo rada lemu kunire, isine gede-gede. Besok didol, nek dirokne ya. Bener hati seneng wedhusku. Saja cukup iki. Wis ya. Ya, sore tenan iki rambanane. Ayem ya ini seleh rambanan. Warep pedes loro semenisan. Kenan. Pakan manuk perang irung duwe. Piye nyandi ya karo golek. Pur entek. Gasir entek. Sore iki ya. Pikiranku nyandi. Mana ini? Tekan yang ndi ya? Ini lah. Nah, golek gasir sik. Kayak jangkrik ya. Oh, bakalan tenan tuh, Bang. Kalau yang gini sih nyantai-nyantai. Weh, urip penak ini lho. Lah iya. Ngomben nah. Iya aku ya. Yo. Oh, enak. Ngopo ya. Sukun tuh nek. Wih, sopo lo kal men. Wih, warna kowe. Iya. Arep nyanti, Kang? Gede ngarit, Mas. Lah opo ngarit iki? Nah, menjame enten sapine luwe lho. Lah ngene ae lho penak Wis penak ning kene lho. Langsung ngarit lho. Sini lho. Lare aku, Kang. Lah, iki ora sepuran iki, Kang. Lungguh sik. Kene. Lah, napa? Alah toh, tak critani. Dah wis ora puwe. Ya ngarit lho, Kang. Alah ora usah ngarit. Ah, ya sepuran yo. Nyi. Oh, apa lho, Kang? Alah iki mbol ngewono yo. Marang rusak pokoke. Mantap. Alah, cap apa iki? Enak toh? Alah, pol. Aku ngarep rusak kowe mesti. Lah iki mang kontekne garek titik lho, piye ngalah. Ora enak, Kang. Alah.
Ya wis. Terus nolek nolak Ah. marep. Bener ngarit, Kang. Awake gembreges. Iya lah sapine rene pakanane. Pepe ngarit to. Sapi golek panan Sapi ki wis Lah, golek panganan dhewe. Lah sapimu waras apa ora? ya padha karo kowe, Kang. Waras. Lah iya liben sapi ki makhluk Tuhan. Dingai sikil ya papat, wis dingai cangkem barang. Ngono ya mbok ya wis ben golek pangan dhewe. Oh iya, Kang. Nah kowe iki lek tak pikir-pikir ki ora tek waras. Wong sapi wis makhluk Tuhan wis padha-padha golek pangan kok. Dadak kok. Nek Golek pangan ki. tono ning galane wong ngono. Lah lek digandring, Kang. Digandring dhewe sapa nyareng gandring. Aku tahu. Wah, mau harga Kang wis panas serem. Gembreges. Bar ngombe kowe iku ngarit semangat. Iya. Poso. Saiki yo tiga-tiga sukete angel. Jane bekas udan wae yo sik uang. Lah iku lek omblok kene wis ngarit ta. Ya wis mangkat to lek ngono. Mangkat to lono. Ora betah ning kene. Abot dah gua. Opo ki? Yo. Abet lah iki. Engko lah ngarit. Penak iki ngarit. Yo. Mangkat ngadat, Bang. Ayo. Ayo hati-hati. Ayo. Yo. Sandale. Sandale. Lah. Iya. Enggak nih sapi. Amit yo. Iya. Kan ngerti lek sapi ki makhluk Tuhan nek Lah, dilekne arep pikirane piye wong. ora tek berkah iki. Udah saya rada umat tenan ini. Cai tenan. Lah enak muskat. Kowe. Ada sapi. Jangkrik. Iki. Iki. Loh. Ora kena. Kuwi. Kuwi. Mate nyandi nih Herpan. Oh. Nek. Wah. Yo, mampir to. Yo. Oh, iki nek beli semut ya mang ning ngarit. Yo. Sepi nyandi. Ini terang wong. Golek ya. Ini padane mbok engko. Seperti silang. Oleh kejangkrik sitok. Rasane metet iki san. Sopo iki kok?